Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki murite. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445 dipara 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Pira? Sithik banget. Tak takoni kowe jujur kowe isih ngaku sebagai murid SD Kanisius Sengkan apa ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Bapak guru. Bagong isih dadi murid SD ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Petruk. Wus. Anu Bapak guru. Liyane iki murid-murid iki kabeh do ngabekti karo Pak guru. Liyane iki kabeh do bangun miturut karo Pak guru. Ming murid loro iki lho sing nggegerke sak kelas. Nggegerke sak sekolahan. Jos, Pak. Jos dengkulmu mlocot. Kowe ora mlebu pirang dina tak takon? Non? Ora mlebu pirang dina? Seminggu, Pak. Ah kok ora mlebu kok nganti seminggu ora mlebu ki sedina rong dina kena. Ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mengke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum metu kono. Dereng, Pak. Lho. Emoh, Pak, kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu, Pak, sowan simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke simbah. Anu putune simbah, Pak. Ming ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak guru kula layangi mboten bales. Pak guru ki rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek guru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajaran iki tak susulke. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter? Pengen, Pak. Pengen duwe pangkat, duwe derajat? Pengen, Pak. Sinau sing apik, sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. Apa wae? Ana caraka data sawala pada jayanya maga batanga. Basa Inggrise hujan, rain, Pak. Nek deres, bres. Kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris iki basa internasional, sok bakal kowe nggunakake, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mangsa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten? Sakaremu. Nggih, Pak. Bagong. Dalu, Pak Guru. Ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebabe apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Mula kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau? Sinau, Pak, murid teladan. Heeh. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Kok ming A U Z iki apa?
Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Heeh. Mengke mboten to? Ya mboten sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Terus apa ya? Ana apa ya? data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Ah budeke iki rasa. Oh, budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Kok mangguyu iki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cacek. 7 ping 3, 21. 21 sego 7, 14. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak. Kula nek dutangi ra tau nyaur, Pak. Oh, hubungane apa? Ora 2 ping 2, pawat. Wah. Iya, Cak cerdas kok. Heeh. 6 ping 6. Pawat. 9 ping 9, Pawat. Ora iki. Kok meng papat kabeh iki. Aku ki lenget men tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah nunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren Njaluk, Pak. engko sike. Engko sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih. Dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Iki piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas tukijan tuku iki ning kono apa? Neng kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe koyo arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000, nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilonane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Usike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Pira? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki.
Ngene, gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki murite. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445 dipara 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Pira? Sithik banget. Iya, iya, iya. Biji 0. Ngati-ati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah? Iki kan langsung ujian terakhir kok iki. Oh iya. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote pira? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petruk tau weruh kodhok? Ngerti, ngerti ayo, ngerti. Kodhok kae nek melumpat sepisan lompatane 1 meter. Nek melumpat kali jembare 3 meter ping 3 putar kowe. Skak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Lah kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora melumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kok ya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengarep dianggep wong goblok, dianggep wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C iki diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora. Oke nek. Oh iya. Oke nek kono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dinggo anu kok reng apa praja-praja wong nyatane sowane ning sekolahan. Ha iya. Dinggo nglipur ati ning para apa jenenge iki siswa-siswa. Nek siswa-siswa kuwi wis do bali wis do turu iki asine cilik-cilik iki sing seneng ki guru-gurune. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sore mau isih ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dienggo klasik ya pancen swara klasik. Ha iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ha iya. Beda karo bojoku. Ha iya. Bojoku nek nyenggen suarane blero. Heeh. Mula ora tau takon nyinden. Ha iya. Tau ajar nembang malah aku mumet. Oh. Migren aku langsung ngantuk. Ha iya. Wis rasa nembang wis nang omah wae nampa dhuwit wis karo dolan aku yo. Heeh. Saking tresnaku karo bojo kok. Ha iya. Tak uja pokoke. Heeh. Pokoke aja nganti aku ya ora diuja. Ah. Entek-entek naming kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gek nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijata. Aku lagi seneng sinom Petro. Ya ora apa-apa. Mumpung penggironge komplit iki. Sing wingi ora menyang siji. Radang tembolok. Apa? Radang tembolok. Tenggorokan kok tembolok. Tenggorokan iki lho wadah swara iki lho. Kudu ngaso. Oh, iki ya wis nekat iki wong le dawuh dokter kudu ngaso 5 tahun kok. Atenes cekor ngaso kok 5 tahun. Lho. Irung kok diambung ora. Ora ana apa-apa kok irung kok disosrop.
Seneng aku irunge gareng. Ha seneng ya dirabeni. Tonyo ye. Bagong yang apa-apa ndur kekerasan sing digunakake. Reng, apa? Kok malah sekone tak sawang kok bapak kok malah ngadep karo Ndara Kresna, Ndara Janaka. Monggo tak sawang kok pasuryane Sinuwun Ndarawati karo Ndara Janaka kok serius men. Serius piye maksude? Kaya wigati banget. Loh. Bapak kok nganti alise jengkrut-jengkrut. Wah ya ora memper tru. Wong jarak 200 meter luwih kok weruh alis bareng. Kowe iki mongko wis tuwa kok kaya cethomen mripatmu. Ha iki minggu alasan supaya ndang sebo. Oh ya yo. Cuman ngersane bapak yo. Yo diaturake yo. Janing yaning talaka kadilanget ing om mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Samarikaten prayitna semuriris samuriris eka balik Wiwit wau kula angrantu dhateng sabdanipun Sinuwun Ndarawati. Monggo sak sampunipun sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Pasuryanipun katon boten kados nadat sabene. Rengu pasuryanipun Sinuwun Kresna, layu pasuryanipun Ndara Janaka. Niku janjane enten apa? Nggih, Ndara. Mugi pareng ambabarana dhateng ngabdipun Nala Gareng. Mboten kitang mbok menawi mangke sekedhik kula saged ambebantu dhateng bot repotipun Ndara Ndarawati. Nggih, Gus kepareng cumadung dawuh. Ngabdipun Petruk. Nggih sinuwun. Ampun kendel. Masalah niku nek mboten dikendikake kalau kiwatengene nek diempet dhewe niku mboten prayogi kedadosanipun. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Pancen mrentaku ning Karang Kadempel nganti lawan kadangku Yayi Arjuna. Ora kok saka pribadine Nata Ndarawati kuwi babar pisan ora. Nanging ngerti yo. Yen to aku diutus dening Kanjeng Bibi Kunti Talibrata kelawan kadangku Yayi Darmaji ingkang wigatine nanjih kelawan kahananing kadangku panenggak ya kuwi si Bratasena. Lah pripun to? Enten apa? Kalian Ndarawerku Ndara Bratasena. Kanjeng Bibi Kunti Talibrata warsa penggalihe. Kuwatir penggalihe krana cecaketaning Bratasena kelawan Begawan Durna ing Sokalima. Nggone Siwerku Dara kepi-kepi lan kumacelu anecep ngelmuning Sang Pinandhita ing Sokalima. Mongko ngerti ya. Kuwatir Kanjeng Bibi Kunti Begawan Durna kuwi punggawaning Kurawa. Nadyan dikaya ngapa mesti wae kelepetan kalawan angkara murkaning para sata Kurawa yen to nganti mengko digunakake dening Kurawa dadi sarana miprili kekuwataning para Pandhawa apa ora jeneng tuna pendhawane yen nganti Werkudara Bratasena hambrung tanpa peta nggone ngudi kawruh kelawan pandhita ing Sokalima Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti
Dereng ngantos pariposama imbal wacana kasaruka trenjo praptaning Sang Werkudara jelek wonten ngajianipun nata ing Ndarawati Arya Cingak kang samya mulat nenggih sanggya para panakawan wau tontang mining samudra anglangut Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ing Dara gawe kaget praptaning Syadi padha kanthi Harja Yayi Bratasena yo Kresna kakangku slamet aku ngaturake basaku katura tak tampa gawe gedhening penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat jlamprong kaya ora adat sabene bareng aku prapta ning papan kene tumuli kowe ngurungkepi lawan aku eneng apa Kakang Mas ndadosaken jenjem tuwin tentrem raosing manahipun ingkang rayi ing panengah krana sasampunipun kula mangertosi jeng andika Kakang Mas kepareng rawuh wonten ing papan mriki mugi andados ing kawuningan monggo Kakang Mas kula aturi kundur sawetawis wonten praja Ngamarta kula aturi ngawuningani dhateng penengaipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ingkang hanggung manangis rinten panteraning dalu boten kendhat anggenipun namuwun krana menggalihaken jeng andika Kakang Mas anggenipun tansah cecaketan kelawan bapa Penemban Durna wonten ing pertapan Sokalima kuwatir raosing manahipun Kanjeng Ibu menawi sakmangke dipun ginakaken dening para sata Kurawa kinarya dados saronami prilih dhateng kekiyatanipun para Pandhawa Dara apa ing dikandhake kalawan adimu iki pancen kepara nyata Dimas ya bener pun Kakang benerake kelawan apa kang dadi lakuning Dimas Werkudara wong gayuh ngelmu mono ora ukuran sepira kaya swaning wong kang bakal gayuh ngelmu krana lamun isih tumangkar budine isih tumangkar pikire tegese wong mau isih dikeparengake gayuh kelawan ngelmu ya nanging petungan to petungan nganggo nalar ingkang ganep aja nganti keseluruh dalan ingkang kleru Yayi pun Kakang ora maido kaya ngapa caketing Syadi kelawan Begawan Durna nanging ngemu kelingono yen to Durna kuwi isih pujangganing Kurawa monggo Kurawa kuwi ora kendho nggone tansah gawe kapitunaning para Pandhawa cilik gawe kapitunaning para Pandhawa gedhe bakal gawe sirnaning para Pandhawa kuwatir alasaning penggalipun Kakang lawani Bibi Kunti Talibrata yen to Begawan Durna iki mengko digunakake dening para sata Kurawa kinarya dadi sarana nggone bakal njlomprongake sira Yayi Werkudara kelawan juranging kasangsaran mula pundhaten semene ya Yayi pundhaten semene nggone Syadi meguru kelawan Begawan Durna lamun Syadi kepengin ulah ing reh kaprajuritan kurang prigel apa Kanjeng Koko Prabu Mandura yen Syadi kepengin ulah kebatinan ayo to bebarengan ngudi kalawan pun Kakang
Yen Siadi ulah kepengin ngelmu babakan Weda Kawruh. Kurang pinter apa yang wing Saptawarga. Lah kok dadi Siadi meguru karo Begawan Durna kuwi? Kok sik to golek iki apa? Pendhita ngawu gawar ngawur. Ngelmune ora cetha kok dadak mbok suwitani kuwi janjane setok goleki apa coba to petungen. Apa Siadi ora melas kalawan penangise ibumu Bibi Kunti Talibrata, Werkudara? Manganjur lakune angin gugur anggrah ning arga Gura Gurnita. Kakiri-kiri orek bumi prakempita padula mangambak-ambak. Wah. Yo. Ngendikaning Kresna kakangku ndak agem. Ora bakal aku lirwa lawan pengendikaning Kadang Werda. Syukur Yayi yen to pancen kaya mengkono. Ayo to tak kanthi bali marang Praja Ngamarta. Bose. Lho. Kok Siadi semaya ana atur ing bakal tak kandhake marang Kresna kakangku. Malah babar pisan sadurunge aku ngawruhi lawan penangise Kanjeng Ibu Kunti ya Kunti Babu. Dina samengko Kresna kakangku tak aturi kundur marang Praja Ngamarta, sembahku katur Babu Kunti. Apa ora luwih prayoga lamun Siadi ngaturake sembah lawan ibumu dhewe? Mengko bakal aku ngaturake sembahku yen wis kelakon penjangkaku. Werkudara. Siadi nggayuh apa? Wanter ngendikaning Durna bapakku. Aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Lamun aku bisa ngaturake reruba pepanggil ingkang disuwun dening Durna guruku. Lho. Kok isih ngrembug Durna? Mapan aku isih dadi siswane. Sing disuwun dening Durna apa? Tirta Pawitra Maning Suci. Siadi kinen ngupaya Tirta Pawitra Maning Suci. Yo. Papane menyang endi? Papane menyang tengahing segara. Oh, Kakang Mas. Werkudara, kadanging pun Kakang Yayi. Siadi kang pengawak waja tinemune lah kok mung tekan semono penggaling Siadi Marata coba pitungen. Apa ana jamak lumaring ngatasé wong ngangsu kawruh, wong golek ngelmu kok andher pati telengking samudra. Werkudara, ora ana jamak lumaring ngatasé wong gayuh ngelmu kok dadak nyemplung telengking samudra. Kuwi mung ngakal ukiling Begawan Durna. Nggone wis diojok-ojoki dening para Sata Kurawa supaya gawe dalan pati ning Dimas Panengah. Werkudara, ayo tak kanthi kondur marang negara ing Amarta Yayi. Kakang Mas. Kula mboten badhe kantun. Kula nderek menawi jengandika Kakang Mas badhe cememplung telenging samudra. Kula mboten badhe ikhlas menawi jengandika Kakang Mas badhe manjing telenging Jaladri keparenga ingkang rayipun Panengah Arjuna nderek paduka Kakang Mas Werkudara. Werkudara aja kaya bocah cilik petungan nganggo nalar ingkang ganep. Apa Siadi mentala ninggal kadang-kadang mung perkara nggone Siadi mastuti dawuh pangendikaning bu gurumu ya kuwi Begawan Durna. Werkudara. Ngrweteh kaya bedet sewu neba pategalan. Pangandikaning Nata Ndarawati ingkang tinampi ingkang rayi panenggak nggih Sang Jodipati. Nadyan Sang Arjuna tansah mbebondheti sukuning Sang Werkudara parandene Sang Pengawak Waja. Datan mundur saking geguntur, datan mendha saking pangrepa. Sigra lon-lonan linolos astane ingkang rayi. Datan taliwara, datan pamit lan ingkang raka ing Ndarawati. Kebat kaya kilat kesit pindha tatin geblas Sang Werkudara manjing tepining Jaladri karya kaget nata Ndarawati wau. Kresna sinayang manggelung mintanaken
kepareng wangunus curiga kemawon katujau dadanipun ingkang rayi. Kula mboten saged gesang menawi mboten sarengan Kakang Mas Jodimati. Lah pripun den lah kok kawontenanipun kados mekaten. Ndara werku Dara mboten sagedipun pambengi. Ndara Bratasena mboten sagedipun penggak kekarepanipun. Arjuna wonten maring adawu sing wis kebacut nyemplung segara wis arep dikapake meneh. Wong nyatane kuwi dadi kekarepaning kadangmu ing Jodipati. Nggih. Ya mung gumunku lho. Begawan Durna cetha nggone bakal duwe sedya mipilih kekuwataning para Pandhawa sarana mateni para Pandhawa mbaka siji klebu kadangmu ing panenggak. Ketok banget gedhoaning pandhita ing Sokalima, pandhita Ngawu gawar ngawur. Ingkang mentala kelawan siswane njlomprongake manjing telenging Jaladri. Aku saiki tak takon karo kowe, apa isih bakal meguru karo Begawan Durna? Iya. Apa isih setya bekti rasamu marang gurumu ingkang pranyata mentala karo dulurmu tuwa Arjuna? Yen aku dadi kowe lho, upama aku ki dadi satriya ing Madukara, lah nek aku weruh guru kaya ngono kuwi ora pantes urip ana ing alam padang. Lakone angin gugur anggrane ngarga arep bumi prakempita padula mangambak-ambak lesuswara pinusus sindung riwut magenturan Sang Werkudara wis dumugi gisik ing samudra kendel sawetawis kaya tugu waja katempu ing maruta kedhep tresmak sang bagus nggih nyamirsani gumlaring Jaladri gumaludhuk swaraning alun jumalegur bebenturan ombak sak gunung-gunung alembak-lembak kumelap kang warih samudra nglepi sela karang ingkang pating jenggelek dasar mendung anggandul angalingi prabaning basanta dadya sintru swasana gisik amung kala-kala katingal cumaloro tatet amblah langit akarya giris kang samya mulat dumadakan ana rijal muni ing kidul kulon kaya sung sasmita lamun kaya ana nyawa ingkang wis ora krasan mapan ana ing ragane dadak sakala kaya ginugah kasudiraning risang Bratasena pepuntaning karep wis manjing dadya tekad angurbaya prapting antaka lamun tan kasembadan sedya milagya ngremaken netra megeng napas tanupus nyuwun kekiyataning Gusti cancut Sang Werkudara geget waja Jaja mungal badan binandul seblak asta suku kiwa mancat bumi suku tengen den balangake jumangka Sang Werkudara jegur telenging samudra Sang Bratasena.
kumbang sakilo kumbang gedene nenggih Kyai Nabat mawa ngakak galak kumambang ing wari sak bongkoting ngetal aran Kyai Nabat mawa ya Kyai Panulah nalika semanten dupi mulat kumambang ing toya Sang Werkudara sinaut wani dening Sang Naga pinulet-pulet saka pasunduran ngantos jempol suku datan katon raganing Sang Werkudara nalika semanten Sang Bratasena wis datan graita gesang wis datan graita gesang ing cipta Angurbaya tekaning pati kraos bilih wentise cinakot dening Sang Naga ginarya nyengkakaken patining Sang Werkudara nalika semanten arsa denelih tutuking naga wonten ing jejangga binenggang wani cangkeming naga saka rosaning pambenggang suwek cangkeming naga malirah punang samudra aku ngimpi apa kasunyatan ora kanthi kanyono-nyono aku mapan ana ing jroning pulo cilik ana ing tengahing segara kang asrine kaya ngene panggonan iki nyenengake perbawane nentremke ati iki ana bocah bajang ijen mapan ora ing kene kowe kuwi sapa lan anake sapa Werkudara bagya sak prapta kita ning ngarsa ulun kir wah cumantaka dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku sarta ora nganggo tata krama kowe sapa lan wis ngerti lawan aku ulun iki Jawata dene jejuluk ulun utawa wisik ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci kuwi anake sapa ulun iki ora kayogakake lan ora angyogakake kahanan ulun bareng lan kahanan kita Werkudara yen pancen kowe kuwi dewa mestine awas paningalmu mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut alurane kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa ya Bratasena ulun kang mung mituruti panuwun kita jeneng kita mono anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunti kadang kita kabeh kuwi kang aran Pandhawa ya kuwi Puntadewa jeneng kita nuli Harjuna banjur Nakula Sedewa kang mijil saka Dewi Madrim ya mengkono apa ora iya dene Pandhu wong atuwa kita kuwi anak Abiyasa anak Palasara Palasara anake Sakri Sakri anak Sekutrem Sekutrem anak Manumayasa Manumayasa anak Parikenan Parikenan anak Bermani, Bermani anak Bromo, Bromo anak ing Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? Wah, bener kabeh. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah ndodhok karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Waton kowe bisa mbathang apa perlune Werkudara tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi kang lan endi ingkang ndak upaya. Ya, kulup ulun mung tansah ngijabahi apa kang dadi panuwun kita ing purwane ana saluka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang denanggo. Aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana dununging kang sinembah. Ya kanthi wewaton saluka mau nggir ulun benerake marang lekas kita. Nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dununging panembah.
kita tindhing ingkang kanthi permana luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka ana ing kene ngestu padha parentahing guru kita dah Nyewang Durna kinen ngupaya tirta pawitra mahning suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab nggon kita bakal antuk wejangan kawruh kasampurnan Purhanira nggih Durna kuwi ora kliru pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika Ngrat ingkang bakal mbabar kawruh kasampurnan marang jeneng kita Kulup Werkudara. Bilih paduka dununging kiblat gegayuhan kula ing wekdal punika. Ing mriku kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng paduka Kulun Ruci Bathara. Ya, Kulup. Ulun tampa lan Purhanira. Mula gulunira mundhut tirta pawitra minangka pitakaning ngelmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu panguripan kang linuwih. Dene mahning suciku tegese bening lan resik kawruh kasampurnan mau mung bisa tinampa jalma kang uripe tansah gegulang luguring jiwa kang sarta suci ning bebuden yen nganti ngelmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan lethek bebudene netepi tembung muspra tanpa guna malah bisa uga salah kedaden wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi. Dene luwih cethane Kulup sira manjing ana guwa garbaning sun supaya enggal ketemu kelawan kang sira upaya. Ulun. Menapa inggih kalamban kula manjing wonten guwa garba paduka. Jer paduka namung alit dene kula bira wageng gedhe ndi sira kelawan jagat. Senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Lajeng margi pundi ngedah kula ampah mlebu liwat karna ulun ingkang sisih tengen iki nggih Werkudara. Werkudara wonten dawuh Pukulun apa kang sira dulu sawise kita manjing guwa garbaning sun kula kadhi mapan wonten papan jembar ingkang datal empuh pagut piwah kula boten saged wuninga kiblat maragake hangestiya
marang ulun nggih. Bu Ulun. Sasampunipun kula hangesti dhateng jengandika Bu Ulun. Kula sampun wana dununging kiblat miwah kula sumerep warni 8. Inggih menika Bra Markata, Putran Denta, Tawun Gung Gumolong, Cahyamaya, Retna Muncar, Darumaya Adi, Rembulan Dadari miwah Kartika Abyor. Rerupan 8 mau sejatine sipat kang linuwih. Dene 8 mau pinirang dadi 2. Ingkang 4 marang sifat asma apengal, dene ingkang 4 manjing dadi hawa nepsu 4 perkara, ya kuwi abang, ireng, kuning lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga, kaya ta dahar, dedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidra, saka kareme milik doyan reruba. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna, emoh rekoso, lumuh pakumpulan dalaran wedi marang pegawean, trima bodho waton ngaso, anane amung meneng ngengleng, mula tansah dimungsuhi dening kang ireng, abang lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratelelaning ati kang 4 mau, sabab ora ngantepi ya luput, dene yen ngantepi ya durung karuwan. Mula yen to kepengin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun. Lajeng ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping panemu menika menapa? Menawa sira nyuwun peterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep madhep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat, madhep meper hawa nepsu karben isa wening. Tetep aja kleru marang penggawe dudu dimene darbe budi rahayu. Amarga yen nganti milik ora wurung bilaeni. Wondene mantep kudu nglakoni ing sedya, awit sedya kang kawengku panarima iku mobah musiking menungso amung sak derma. Kawula namung sak sumendhe marang kersaning Hyang Sukma, tegese mesthekake barang kang durung kasat netra kuwi bakal kesiku dening Gusti. Mengkono kula munggo manjinging ilmu, wondene suruping ilmu ya kuwi setya legawa, sabar narima, berbudi bawa leksana. Setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya, ikhlas marang pati, pamriyé dimen rahayu. Nandura kelakuan becik lan suci, tepa-tepa marang sak pepadha-padha. Sabar narima tegese sabar, den saranta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma, kudu narima lan rumangsa. Dene narima tegese yaiku tansah ngenteni siing Hyang Sukma, awit ing tekad usaguh nglakoni beja cilaka, lara kepenak, pinter bodho, wening kodeng, urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik, demen madhangake wong peteng, pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet. Wondene bawa leksana, kang gedhe hambege, sarta kang luwih budine. Aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata. Basa tanduking karti sampeka. Dene sirikane yen dusta candala nganiaya marang sakpadha-padha dene dumadining menungsa iku saka paringing Gusti Bapa lan Ibu. Gusti maringi cacah 4 yaiku kang awujud panca indriya. Dene kang 4 kasebut cipta, rasa, budi lan karsa. Dene Bapa maringi cacah 4 tur sarwa kasar, wujud balung kulit, otot lan daging. Dene Ibu maring cacah 4 sarwa alus, wujud getih, sungsum, jeroan lan otak. Kulup Werkudara, kabeh piwulang ulun iku dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan, ya ing ngaran Kang Tirta Purwita Mahening Suci. Kulup apa ingkang kita upadewos kacakup kelawan jati diri kita. Nggir wayah ulun Werkudara Kang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci wis ulun wedharake kelawan jeneng kita, uga kawruh kasampurnan kasalira marang kita nggih Bratasena.